Yen umroh nggih. Boten saged merkine mboke tasike mpun sepuh. Salam, Bu. Assalamualaikum, Gus. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Cek. Namanya siapa, Bu? Surip. Bu? Surip. Bu Surip. Yeah. Rumahnya pundi? Karanggebang. Mikinya mepek. Miknya jenengan pepet nih. Karanggebang. Karanggebang. Yeah. Namine Bu Surip. Mriki kali sinten? Rombongan. Nitih? Nitih mobil. Miki mepet? Nitih mobil. Nitih mobil. Pengajian niki pun sering? Nggih. Ping pinten? Ping 3. Napa sing diremen Ibu? Pengajianipun. Oh, nggih. Niku wau sak mobil, mobil pickup. Nggih. Tiap mobil tiang pinten? Tiang sok. Pinten? Mike Bu, Mike dibebet nih. 20. Oh, 20. Iya. Nggih. Bu. Garwane teng pundi? Pun ninggal. Pun dangu? Sampun. Putrane pinten? 3. 3. Pun nikah sedaya putrane? Nggih, sing pun ninggal setunggal. Dadi garwane ninggal, terus ninggal. Mike Bu, Mike. Garwane ninggal. Nggih. Terus putrane? Nggih ninggal. Sing barep? Nggih. Sakniki kantun kalih? Nggih. Kalih pun nikah sedaya. Ampun. Teng griya alih sinten? Kalih mboke. Kalih mboke? Nggih. Nggak ibu jenengan? Nggih. Lah putra-putrane teng pundi? Enten enten gandu setunggal, enten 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 Jakarta setunggal. Ya Allah, berarti teng griya namung kalih ibu njenengan? Nggih. Berdua? Nggih. Kalih sinten malih? Kalih saputune. Putune. Oh, putune njenengan. Nggih. Pinten sing teng griya? Kalih. Kalih? Nggih. Oh, tasik sekolah. Mboten. Enten sing yatim, putune yatim. Dadi garwane ninggal, okay. Baru duwe anak mbarep ninggal. Okay. Mari kuwi kalih ibuke teng griya, mantun niku putune enek sing yatim. Berarti sing sing yatim kemang putrane sing putrane jenengan. Pun top niki cocok niki. Yen umroh nggih. Alhamdulillah. Mboten saged merkine mboke tasike mpun sepuh. Siswane pun sangat. Semisal niki rombongane iki renek sing sanggup semisal niki umroh. Mboten maksude sanggup ngewangi ngopeni. Tak bayar. Yen umroh pripun? Gratis. Tanglet boe. Ya Allah saking tulus karo wong tuane. Nggih. Tanglet istimewa. Boe pun 10 lho, Pak. Diumrohne gratis lho. Nggih. Kadene sajane kula diarep takok mboke. Ya ora? Nggih. Ya jan soro awakmu biyo kok tinggal. Ya Allah, kaya maten jenengan iki. Nggih. Ya ajeng tanglet ibuke sik. Nggih. Gratis lho niki umroh. Nggih, sajane kula nggih remen tapi tasik ngopeni tiyang sepuh niki. Mboke gerah. Mboten. Sepuh. Enggak tega. Nggih. Meh sangang dosa lho. Istimewa njenengan. Tepuk tangan buat Bu ini. Gimana, Pak? Lindune nggih. Pun lindune mawon keranten jan gadah tanggungan tapi jan tak kei akeh lah rezeki niki kok wong-wong jenengan muga-muga terus sehat iki yo duwite sedekah anu akeh sak liyane rung tak waca nggih 1 2 3 4 5 6 7
Walu, songo, sepuluh. Telung juta. Ya, alhamdulillah. Keng wong-wong niki senes duit kula niki. Matur suwun, Pak. Mugi-mugi dados saged. Amin. Sampeyan. Apa, Pak? Suwun, Gus. Wah, tas-tas iki to. Wah, iya. Lali aku. Wah, diumbah nih gratis. Cek arep nakok neneng ibu Ampun jinan. Iki, Address apa to? Wah, rumah sakit. Nggih, ngapunten Ibu. Nggih. Matur suwun nggih, Pak Gus. Nggih. Nggih. Bebas-bebas diceluk sapa ae oleh. Nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.